grogi ya Mas disandingi karo MC kondang lho. Walah, bang. Kondangan iki dudu kondang. Duh wong bagus. Biasanya ngene iki ku ana manuk-manuke ngono lho Mas. Dadi rada kepenak ana. Oh, ana manuk-manuke. Lah iki kira-kira Pak Yanto kok ya ora diweki manuk-manukan lho, Pak. Manuk-manukan. Iki diajeng trika iki nyuwun ana manuk-manuken. Lah iya, manuke. Nek ana manuke cicit-cicit-cicit ngono kae kan ya kepenak to, Mas. Nek manuke karangane MC-ne. Lah. Yo, Mas Pak Yanto. Kaya senggolane diajeng. Semangat Kang Mas, dipun lajengaken. Loh, iki aku. Lah ya, sitik edang to Kang edang. Mas, lanjut. Apa to awakku dhewe. Suwantene kok kaya dalang ya Mas ya. Aja ngono ta. Tak jiwit gemes aku. Aduh, alah ya ya. Iku bojomu nomah ta ora? Takon mulai Mas. Wokon mulai ya wis. Lah ya mari ndableke ngono kuwi. Lah ya makane sampean dadi MC tak ngendang nang mburi. Nggih, lajengaken. Duh. Nah. Duh dewa Jawa Tegung. Wah. Kaya ketoprakan. Welas sono mring wah mahami besok kapan katekan yo. Sari Sinta Laras kolaborasi Mukti Wibowo. Sinta Laras kolaborasi Mukti Wibowo. Anje, semoga. Yo. Konjek dumateng Bapak Ibu tamu dan sedaya. Para kerabat dalam prasojo, kasampun boga sedan wonten ing sasana boga. Yo, yo. Inang karo ilo. Yo.
Sinta. Sinta. Oh, Sinta. Lah ya mulane rekan Dewi Sinta. Oh, Sintaku. Sintaku tak Sintaku diajeng. Cinta. Oh, cinta. Nggih, saya menika kadose menika anu nggih, remen langgam-langgam Jawi. Lah nggih, nuwun sewu menika bapake namine sinten nggih, Mas? Niku ingkang kagungan damel menika Bapak Haji Kumis. Oh, menika sing kagungan damel nge. Pak Haji sinten? Pak Haji Kumis. Haji Kumis. Nggih, namanipun nggih. Lah mula kok Pak, lah mula kok Mas kumise ya Allah Gusti. Jan klangeni kumise lho, Pak. Lho tenang to. Nggih, saestu menika. Klangenenipun para ibu-ibu ngoten. Niku sampun nano, kesuwur menika diajeng Trika. Nggih. Kesuwur ngantos menika. Heeh, kesuwuren apa, Mas? Suwan lor, suwan kidul ngantos ngeling. Cangaan ngantos bugel niku kondang wong maliter. Oh, kondang maliter. Nggih, Pak Haji Kumis. Butine menika sonten menika awak dhewe diaturi pinarak mriki jaos panglipur ngoten nggih. Insyaallah mangke dalu niku dipun sangoni. Alhamdulillah. Yo menek mantu yo tetep disangoni to, Mas. Aku mau nganggo amplop kok diajeng. Pripun? Aku mau nganggo amplop. Mboten purun. Nggih, kula seneng isine. Mau amplope rak yo ngono to. Nggih. Nalikane
buka sintik edak dak. Kapolsek Kedung mawi iki. Apa Kapolsek Kecangan? Cangan. Oh, nderek Cangan. Kaya kaya amene Kedung wae lho ya elinge lho, Mas. Kaya kelingan sing Kedung iku. Nggih, wilujeng sonten menginjak dalu nggih menika kunjuk ngarsa dalem panjenengan Bapak Kapolsek ugi Babinsa ingkang paring kawigatosan keamanan. Nggih, ngoten nggih. Matur sembah nuwun lan sedaya menika saking tamu undangan sampun lidir kathah menika mlebet. Nggih, paring napa nggih restu pangestu dateng Bapak Haji Kumis ngoten nggih. Wah, pancen tamune alhamdulillah lumayan lidir. Banyu mili lho, Mas. Banyu mili. Nah, insyaallah mangke miku berkah barokah. Amin Allahumma. Amin. Amin. Iki mau sak jenglengan kok krasa menggih-menggih iki tadi aja. Kesel lho, Mas. Lah ya kesel. Ambal ping telu lho. Biasane yo biasane mek ping pindho iki ping telu. Ping telu, waduh, lah iya. Diunggahke ping telu aku mbok ongkek-ongkek nganti krasa. Piye? Buka sithik. Tipis. Cilek ya tipis. Dasare priyayi ne cilik tur tipis. Kayak wis tau ngrasak. Wis tau gue sambelno diajang yuk. Yo. Sambel kemangi. Enak, yuk. Enak.
player karo demungan nih kok iso dorak kompak nih janjane nih iso iki mau do setel to ra to Mas. Kok pusing aku ngrasake lho. Ojo si, galak-galak si, tadi aja. Mboten. Lah siji njaluk ngalor siji kok do ngidul kabeh iki lah yo jan. Jangan masuk. Yo. Sing seneng. Oh ngaten. Heeh, kersane tamune terhibur nggih Pak. Terhibur. Oh, iya. Ngaten. Jogetanipun iki kados seneng langen yogesan lho piyambak. Oh ngaten. Nggih, mangke dalu diaturi tayib nggih mboten napa-napa kok. Ah nggih. Nggih. Oh pancen menawi kok nembe sak menika nggih diajeng. Wonten campur sari, sonten-sonten kados sepriko nembe semriki nggih to. Oh nggih, mangke. Dipun pinangkani seruning mangke wonten nggih. Mboten usah kuatos Pak, sak menika niki sinden sedanten asilipun. Nah. Nggih. Mangke wonten seruning mustika tiban. Mangke mbok menawi kepan badhe ngresake kembang kopi nggih wonten kok nggih. Nggih, pokoke mbok campur sari Sinta Laras Mukti Wibowo niki nggih. Sinta Laras Mukti Wibowo. Ngeten niki. Pokoke langsung jan. Luar biasa. Langsung diplekoto dadi. Sepinten menika Pak De? Semono. Walah. Jangan buka sitik. Yo. Oh,
Mas Ibu ora usah guyu-guyu nggih. Monggo nek ajeng melu nembang. Yo jam 12. Nggih. Yo jam 12, Cok.
Allah. Sing ora bahagia iki Pak Ngadini tok iki. Nggih. Monggo Mas Munaji. Bapak Solikin, Bapak Babinsa, semua tamu undangan, selamat sore. Hey.
kasih. Terima kasih sampun, Pak. Dereng. Bersama Sinta Laras Mukti Wibowo. Rujuk-rujuk mawon lho, Pak. Rujuk nggih. Penak.
rujuk ke mbak. Bisa monggo niku nggih. Ya nggih. Bapak Babinsa Pecangaan. Ya, satu bar lagu pertemuan untuk semuanya dari Bapak Babinsa berdua dengan Ibu Dah Robiku. Bersama Sinta Smukti Wibo Sing Iwan Audio Musik. Thank you.
ternyata bukan hayalan. Sakit karena perpisahan, kini telah terobati. Kebahagiaan yang telah hilang, kini kembali lagi. Pertemuan yang kuimpikan, jadi kenyataan. Pertemuan yang kujambakan, ternyata bukan hayalan. Yo, masih bersama cinta musik, cinta laras bukti bomo. Dulu juga Ivan Audio. Yo. Yang selama ini masih
iki dipun paringi nggih diajeng dipun Dila. Yuk Dila diajeng Dila katuri. Sinom. Nggih. Sinom ngene nggih. Sinomnya. Yuk supate cok. Nggih mangke dipun aturi niku nggih Pakde. Nggih. Niki sinom riyen sinom Nyamat. Mboten nggih, ya sinom Nyamat mangke. Nggih. Mangke dilajengaken napa nih? Si kucing. Nah. Dilapor lajengaken si kucing. Yo sinom Nyamat kaya ngopo? Sawetara suwi ora pinanggih marang silrangmu, Dek. Nggih. Sajake suwi banget yo, Mas. Piye kabare mbok ne momok? Anggone pun Kakang Saridin. Mas. Iki penget kepiye diajeng? Apik sanget. Apik sanget. Waduh. Anggone pun kakang iki saka Langlang Buwana nganti Negara Kaliaman. Sing Kaliaman ku ya aku to. Oh iya kualik, Ding. Oh iso. Iki pun Kakang Saridin iki ketemu sirammu kok mundak saya ayu kepiye gitu. Ya ngene iki ya ana jamune, Mas. Jamune apa, Jajeng? Jamune ku sing kertas-kertas warnane abang gambar Soekarno. Yen sinamu takon kuwi pun kakang ora duwe kok diajeng. Pripun? Duwene ajar jahanam. Oh, wong tuwa kok kurang ajar. Kawulanipun Pakde. Nggih, monggo diajeng. Dipun paringi menika sinom Nyamat, yuk. Yen saking tasih Mas Yanto player dan lan ugi dipun dukung sound system Iwan audio. Ya wonten ing suara lor menika nggih. Ngapunten nggih saderenge mangke nek suarane ujug-ujug mak cepit ngono. Oh ya bledrakan. Koretan ngoten lho. Lha iya, iki mau jarene suarane sik koret-koretan. Koret-koretan iki ya tak koretin tak iki. Mengko didledrek ake. Mengko digedhek meneh. Ra ketang sak jit kudu metu. Nah, ngoten lho. Suarane nggih. Nandur terus ning ora tau dadi. Ora tau dadi. Berarti jamune sing kurang. Jamune jos. Pupuke Mas sing kurang. Oh, pupuke sing kurang jos. Iya. Kamangka pupuk niku kudune katresnan lho diajeng. Lah nek tresnamu kudune nganggo dhuwit kok. Ora seneng nganggo dhuwit ku piye wong wadon jaman saiki. Saiki yo Mas apa-apa nggo dhuwit. Janjane dhuwit iku ora penting. Ora penting sama sekali. Blas. Naming yo sembek segala sesuatu sekarang itu pakai ini. Memang pakai uang. Yo. Arep ngecrit ya saya nganggo duit kok diajeng. Ngecrit. Ngecrit sampe ngerti mboten? Mboten, napa niku? Pipis. Dari itu cuman tulis uang kebersihan 2000. 2000. Ayo iku ya aku yang ngerti, Mas. Lah iya. Ning aja pikire mrono-mrono. Yuk monggo diajeng. Suara
sing peparing. Ya mesti kudu eling Mas, aja lali. Aja lali. Aja lali. Sekarepe iki ngene lho, diajeng wong biyen niku nek ngripta lagu, iku ana ngemu kanggo pitutur-pitutur luhur. Menawi sing canomu saiki boten eling peparing umpama wong lagi diparingi ora patek duitan iki ya. Tetep? Tetep. Syukur. Pinter, kemampet tak pleset-pleset. Syukur, ngantar lho Mas. Syukur. Aku ya tetap syukur terus bendino. Lajong. Yuk, monggo diajeng. Dudu aku lho diajeng. Sinten? Lah iku sing tiba mburi. aku ya wis ngerti nak iku. Heeh. Rumangsa aku nek sampean niku nek tepawa dikintili piyambake kok. Nggih, kula piyambake niku senengane ngintili kula. Lah iya, ngintili. Ngene iki engko nek mulih ya ngintil aku. Lah ngintil menan. Engko nek tekan ngomah ya njuk jatah. Lah iya, tujune diajeng. Aku ku pancet emoh. Emoh piye to? Emoh. Emoh kari apa emoh piye? Emoh kari ngoten lho Kak. Emoh kari Yuan. Ya iso. Ngoten. Monggo, ajengaken. Pacetaken pelencong lan ngaturaken sugeng rawuh ugi sugeng wangun konjuk sedayanipun kang sami rawuh wonten dalem bapakku sedala ibu. Yuk si kucing cong. Terus mboten mantin tanpa turu adikku tanah sang. Hey.
Bok tenan jan. Piye Mas? Enak. Rasa penak. Bung ngeten iki sing nyaron dembung ngeten iki senajan lungguh ngeten iki. Ngadeg sedaya niku kok rumah sangu nggih. Monggo Bapak Yanto. Nggih. Yuk, madun ngawi katur sedaya. Iki menika saking rombongan Sinoman Palatos. Yuk, madun ngawi katur sedayanipun sugeng rawuh, tambah kang nembe rawuh. He he he. Apa kowe ra krasa
Monggo menika lali janjine. Iya. Suloyo ke si wong wedok. Boten, selanang. Wong lanang kok soalnya wong lanang kok piye? Selanang iku gak teko-teko. Walah kok iki, ning dudu aku lho diajeng. Sinten? Lho jarimu. Sik tak sampean iki boten usah komentar. Niki ngeten caraku ngrayu ngeten iki gak rumangsamu. Ngeten. Yo diajeng, diajeng. Jen-jen niku. Tak dung tak dadak. Yo. Yuk dandutake coy yo. Yuk dandutake coy sampur sari Sinta Laras Mukti Wibowo Iwan Audio Sound System. Yo Hey!
Tiwa janjian kok ora iso sido dadi kok piye tak diajeng. Duko Mas. Paling sampean iki ngapusi aku. Ora lho Mas, aku. Lah sampean iki kakonde pacare wis saka siji kok. Mas, aku lho gak di pacar ning ngene iki. Lah ben coba di bojo. Ora di bojo, ora di sapa. Pacare. Berarti dirimu iki ora duwe sapa-sapa. Dadi sapa-sapa jomblo kok. Kok tak kandakno sarit tenan lho ya. Alah. Tenan lho ya. Niku Mas kula lho Mas. Lho ora apa-apa. Tak panjeri ya diajeng. Panjiri ku tidak nyanyi meneh toh. Alah. Sik ta iki aja. Oh iya. Ayo, yuk dilajengaken diajeng. Jenjen niku. Lho, lho. Hey. Kadose curhat menika Ibu. Nggih. Sita sedung. Iki iku sampean iku wis mburi-mburi ora usah diurusi. Nggih, menika sugeng rawuh nggih sedaya sami paring restu pangestu dhumateng Pak Kaji Kumis nggih. Nggih mengko gati nggih menika sampun mula kramekan Atmaja putrinipun. Nggih menika ngaturaken kangguming panuwun. Nggih. Nggih. Oh, nggih nyeleweng. Sak sampun iki nggih. Yuk, sak padha diajeng digas maneh ndang sacet-sacet masih. Oke, masih. Ayo masih ndang digas masih. Jenjen niku wingi ngendi? Satu buah tembang lali janji nih. Dia karo SE. Oh SPD kan. Wah iya ra. Oh mantune Kumis kok. Mantune Kumis. Ayo. Nggih kagolong. Rujuk. Yuk rujuk monggo. Ibu. Yuk. Iya bersama istri tercinta Bapak Haji Juk. Monggo Mas ya. Pras. Untuk bisa naik ke atas panggung. Berikan lagu rujuk. Satu buah spesial untuk semuanya. Para tamu undangan yang berada pada parepri. Baik. Selamat malam kepada Babinsa, Pecangaan, Kamer, maupun kepolisian.
mesut hatiku datang kemari untuk mengajakmu rujuk kembali. Pikirkan dulu maksud hatimu, ku tak mau nanti bercerai lagi. Ternyata tak kuasa ku berpisah darimu. Baru kini ku terasa aku membutuhkanmu. Juga itu sayang yang aku rasakan. Maafkan saya kesalahanku yang dahulu pernah ku menceraikanmu. Semua itu telah berlalu, ini mulailah cari yang baru. Kon cari yang baru. Ternyata tak kuasa ku berpisah darimu. Baru kini ku terasa aku membutuhkanmu. Juga itu sayang yang aku rasakan. Maafkan saya yang dahulu pernah ku menceraikanmu. Semua itu telah berlalu, ini mulailah hidup yang baru. Tambah lagi. Ternyata tak kuasa ku berpisah darimu. Baru kini ku terasa aku membutuhkanmu. Juga itu sayang yang aku rasakan. Maafkan saya kesalahanku yang dahulu pernah ku menceraikanmu. Semua itu telah berlalu, ini mulailah cari yang baru. Terima kasih. Terima kasih pada malam hari ini. Coklat. Semoga yo. Pandiri yo. Cao yo. Tayub ge. Tayub ge. Bari ki aku wis ora munggah. Yo. Ae ae. Sing ayu. Wis iki wae yo. Yo!
Jawa kok diajeng. Aku yo migrasi ngomrene. Sing mari manuk MC-ne ngangeni kok. Pripun? Sing mari MC-ne manuk sing goro-goro Pak Dhe. Manuk MC-ne jare ngangeni ngono. Oh. Yo. Halus manis kang mra. Manis. Wah, jadi kedengi wong sing kasmaran iki. Wah, santen. Nek
wong abote bota-bote wong nandang kasmar niku lho. Lah yo ado-ado dilakoni tekan kene. Tak lakoni Mas. Aku ngasih dubengno map iku lho. Yo tetep tak pandang tekan parane. Lho jenenge abot-abote katresnan. Abot-abote katresnanku marang sliramu Mas. Sesek bojomu nanti ono ta ora? Wis ora. Ah, ora dipikir, ora iso dipikir. Tong isor yo. Sing penting ono dhuwur ini lho. Sing penting nak dhuwur ya. Sing penting ono dhuwur. Yo sing. Yo. Iki nek sing munggah dicolok bojone iki marang gawe. Ayo diajeng monggo. Nano-nano anggap musuh golek isi podang kuning golek isi podang kuning manuk kuning gimana lo manuk podang aku yora tau roh jeneng manuk podang kura tau roh berarti rak podang karo manukku ya mah yang ngono kui oh iya berarti tau roh tau bentuknya yang ngono kui tau roh berarti roh jengini pohon manuk pake podang manuk podang cuwili ngodak terus alah ya saja ya kue kudu kalau kudu ku ngomong ya nanti parik ya ya buru nanti parik ya aku tak segentenan hidur hipo bunga enga tiku gables suaranya masuk ibu bunga rasanya ngatiku yuk nyanding bisa dati tombo bisa nyanding si ramusa tepah dati tombo kangen hati ini pun kakang diajeng pono citro duh waduh kakang mas diajeng sak tenari hatiku ya iseh jatuh aku iso, sudur kosong. Sudur kosong. Bu. Kene direm wong kampase yo anyar. Wes. Tak ngerti berarti. Dilaiku ajen anu cucuke ceriwis. Yo ndek ben mulo Mas. Wong sing tak dol yo iki kok. Ora ono iki ora iso. Ora iso. Percaya lambemu perlu dikucir. Apik. Yo apik jelas. Ngene iki makno ngene iki dadi viral lho masamu. Apane sing viral? Mengko ngene Dila jebule karo MC-ne iki ngono masamu. Eh iya engko lek dadi gosip sak Jeporo Mas. Mergane wis ora tau ketemu. Banjur kepethuk dina iki. Wau abot-abote kok kali aman. Kok kali aman pucuk ngono Mas. Google Map disasarake nganti. Dhuwur PLTU-ne Mas. Iki kenangan pada masa-masa dulu. Iya. Sebelum kamu dan dirinya aku dan dengannya gitu kan. Nah, iya. Saya tahu cinta-cinta kamu kasihku. Wis aja engko noprak terus. Ya plek terus wis, plek cur kula wis plek cur. Yo. Podang kuning monggo. Yuk katoran sarepun podang kuning. Pangeripun nggih menika. Sari Sinta Laras Mukti Wibowo. Jos. Yo.
Sampai
jajah. Lah wong aku ngono. Oh wis ajek. Wis rada ora pate ana suarane. Eh ngono. Lah wis ping kanggo ping telu. Ya monggo diajeng niki. Nggih. Joko Tingkir. Bersama Sinta Laras. Mukti Wibowo. Pantang mundur nyambut gawe, pantang mundur terus nyambut.
Joko Tingkir lagune ngono kuwi mau. Ngono, karo dok gapah-gapah wong lanang sithik. Yuk bojo loro kagem sedayanipun mangke dilanjut Madiun Ngawi. Yo. Yo bojo loro kagem sedayan. Madiun Ngawi monggo semanten Pak Yanto. Bye.
kok iso diajak. Yo, Madu Ngawi, terminal Madiun Ngawi, gentolanku ora bakalan aku ngelalegi. Ojo lali lali, ojo lali. Biye jamah semono, kowe janji karo aku. Modot apa kowe ra krasa tabate saben dina. Pakaian
tempat Pak Lurah, karena di sana acara pekerja. Aku tahu Bang, kau hendak ke pesta bersama dengan anak Pak Lurah itu. Jangan kau menarikan yang bukan bukan. Oh,
Mas. Nggih. Sing nyemek-nyemek. Mau sing sigrak niki dilajengaken sing nyemek-nyemek. Sawerane lumintu. Lha nggih. Sing ditosi nggih niku. Lha nggih, ngoten nggih. Masih bersama Sinta Laras Mukti Wibowo dan didukung oleh Sound Audio Ivan Gelendangan ya Bapak nggih. Iya untuk Wani Miro Pak, Wani Tora. Semuanya selamat malam. Lah kok malah ndeling. Mengaturkan sumbangsih kepada beliau Bapak Haji Kumis yang telah senantiasa dan syukuran aku. Pernikahan berdua yaitu Ananda Putri tercinta Mbak Siti Umero yang sudah diakitkan bersama Mas Muhammad Wiki Hamzah. Semoga menjadi awal kebahagiaan yang baik untuk setelah kemudian hari. Bagai atap rumahku dan bumi sebagai lantainya, hidupku menyusuri jalan sisa orang yang aku. Kok maju rene to Mas? Ayo monggo Mas. Langit sebagai atap rumahku.
dan bumi sebagai lantainya. Hidupku menyusuri jalan, sisa orang yang aku makan. Jembatan menjadi tempat perlindungan dari terik matahari dan hujan. Begitulah hidup yang aku jalani, entah sampai kapan harus begini. Awas, gelandangan sebesar dari Bapak untuk semuanya tamu yang masih di depan sana, masih mengikuti acara pada malam hari ini. Gubuk asmoro sih. Oh iya, gubuk asmoro sih. Yuk diajeng. Diajeng kentul kenyut buat nek momo. Yuk. Kami ya. Kesinilah diajeng. Yo.
Pak. Pak Kumis. Yeah. Jenengan kok sek gue yang ngono enak, Pak? Yeah. Enak, Pak? Enak. Munggah, Pak? Mega. Maksudnya aku tak pun munggah rene lho, Mas. Ora sih munggah ya aku, ono pocone. Ono pocone, ono tapi ya to. Adila. Ono pocone. Mau gebuk asmara nggih, Mas. Sampo.